Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalima. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wacan Quran najan sakalima. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kepacut temenang gen anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih